Bro, sini bro, tabuh, Sarasarono dari Kodam Diponegoro, Semarang. Terima kasih. Ya. Kira 1 jam bukti. Stres ini. Ya Lisa. Yo, boleh turu. Sampean anu. Lah mente. Boleh. Lah kurang urusane lho. Lenggo kok ora urang ngomongi mulih kabeh iki. Ora ngono lho. Aku iki ora kowe lek ngono. Ora wis mulih kabeh iki. Lah aku joge-joge jape nyanyi-nyanyi ape. Ngerti. Wes. Wes. Iki yo aku ora urusane ngopo kowe nurunan aku wae. Ora mentok iki ngopo urusan diri sing aku. Ora apa, kowe iki ra mesti urusane ngopo. Betul. Laksane wis tenang. Wes. Lah nganggo jowo sosor masalah. Wes. Mulai. Aku Terima kasih.